Bergembiralah menjadi seniman dari Klaten. Nyatane sampeyan kelakone kanthi telaten, sampeyan yo nyatane iso membawa nama Klaten hebat seperti sampeyan niku. Pangestu panjenengan Mas Petruk. Nggih timun mungkuk jaga imbuh kados kula menika namungan nggih, Mbak. Nek ngelingi jaman dhisik kaya ngapa ta Mimin kuwi mau. Oh, niku jan nganggo alesi rung teblat, Mas. Lipsikan ya cek belepotan, payudara ya cek gede sisih. Nek sae kan wis peni to, Mas. Dhisik dandan ki nek umume dipupuri putih. Nek kene mah klawu dhisik. Lah kan durung perawatan to, no. Kabeh kan berproses. Mula diragati. Dandane dhisik urung bener, saiki wis bener. Iya. Mula bapak dhisik sadurunge dadi sinden, apa, Nduk? Anu TKW. Oh, tenaga kerja wanita. Ora, tukang keprok watu. Dadi watu wedi. Sik bakune ngene Mas, wong ki nek ketok pengen cantik ki atine kudu disenengke penggalihe. Garwane kudu aja owel maring rezeki karo bojone. Rasa slintutan, "Mbok iki nggo blonjo, bunenya iki nggo perawatan men ketok cantik." Lho, diragati. Bojone dhewe ra diragati malah ngragati bojone kancane. Lah wis. Lah kuwi sing lagi ngetren kok. Ngetren ora tuprep ya ora apa. Nek gur njajakke barang kuwi ora apa-apa. Istrimu adalah ladang pahalamu. Semakin kowe terbuka masalah ekonomi keuangan karo bojomu, insyaallah rezekimu ora bakal lukane malah bertambah dan tentunya berkah. Mula ben ladang pahalane oke rak golek meneh to, Mas. Lu ya ora. Ya cukup siji kuwi wae. Ya ngopeni bojo kuwi mau kaya ngendikane Kang Minulya menika ngono. Kang Minulya. Nggih iki lho tak mulyake iki kok. Sri Narendra. Di kuwi mau dongane istri mergo iso ndadekke suksese suami. Ngono to, Bune? Nggih leres ngaten menika. Ngono kuwi. Saling melengkapi mergo istrimu adalah nur utawa cahaya rumah tangga. Tanpa cahaya atau nur seorang istri rumah tangga bakal peteng dedet lelimengan cara wong mlaku ki bakale kesurang-surang. Nek ngomong kok iso apik menturut ngono kuwi. Iya. Apa wis tau ya kowe nglakoni? Lho, kowe pak wis omah-omah kok iso mejang le dari. Soalnya aku belajar pengalaman ya misalnya bapak karo simbok ki padu. Mbuh bapak ki ning sawah ki mbuh paribasan piye le ngilekke banyu rae tok, mbuh le piye simbok le ning pasar paribasan dagangan butuh mergo regejegan. Nek saling melengkapi, support istri kan dadeke dalan rezekine lho, belajar dari pengalaman ngono kuwi. Dadi nggih pengalamane belajare saking wong tuane. Ning jujur terus terang blak kotang. Awakmu ya pengen omah-omah to? Aku nek omah-omah ya pengen Mas, ning aku ya jek gadis ning ya ngerti dhewe pengen sing ngayunke aku akeh, aku artis populer mahal, duwite akeh. Kok nek kleru milih nek wong dikeret bandaku tok, dadi aku jek milih-milih Mas iki. Kowe iki plantangan lho. Kok karepe arep diayunke piye? Lah nggih. Menika wonten panyuwun lagon campursari. Oh nggih, napa Mas Bagong? Cangkeme. Lah nek dak tacer nyang ya kan panjenengan. Oh, santai wae ngono ta. Lah kan sari motret kinas ngaten lho ketok atraktif ngaten panjenengan menika kaya ngono disaruwe lho. Kalem jane ngadi-adi banget jane kaya buta. Kawan bayi Pak, kawan bayi Pak. Jenengan ki nggih kedang langganani. Nek ya niki lagi aktif-aktif. Buka dasar. Wonten panyuwunan Puspita Nala Kusuma Wijaya ora iso dadi siji saking Karang Taruna Pangesti Tombo Kesel matur nuwun ya diaturke sing iso. Gandeng sampean menika dadi bintang tamune diaturke piyai kene ben lega. Sing endi? Piyai loro kudu Mbak Mimin karo Mbak Apri. Kusuma Wijaya nggih. Nggih.
Spesial menika Pak Tris tasih lenggah. Pak Haji Pak JW tasih lenggah. Nggih. Mbah Dar. Mbah Dar tasih ta? Tasih Pak Bambang. Pak Bambang iki tasih. Tasih. Alhamdulillah, Mbak, panjenengan pun pirsa daleme Pak Dar sing enggal menika. Dereng niku? Juglune Dereng. oh, niku rencana rak menika menawi peresmian badhe ringgitan kula. Oh, nggih. Joglonipun, Mbah Pak. Dar lah. Nggih, Peresmian pun jawab joglo. piyambak. Kula pun dipanjeri kok. Wah. Lek, kok Mbah Dar ngono ya, Lek? Wis, harapan cerah iki. Aku wis dipanjeri. Nggih. Panjeri mbako. Walah. Nek kalih kula mboten liwat WA, aku kudu eye contact karo kowe nok Oh, langsung cah. kita Telek ya. Marahi Mbah Dar dong tau ngamplengi kowe. Lah iya, salah setunggal diaturke. Nggih. Pundi? Menika anu Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ngono kan to? Nggih. Oh iya. Yutarni apik nek nang kamar mandi nyanyi ya kuwi itu. Kusuma Wijaya. Wijaya Kusuma malah aku balik. Nek awakmu iso ta anu Min? Oh, Sakit ngoten kaya bintang Bojo tamu pelek, kaya iya. nasional kaya nek do karo kok sejak ngepal ngino banget kilani iki. Merke wis bintang Kasudebian tamu, kok. kula. Kudu iso. Ya. Yo monggo diaturke alon-alon matone kelakon. Dados. Ternyata Luar yo biasa. hebat duetnya, Oh, hebat nggih. sekali. Ning ngene Mas Gareng. Dawuh. Nuwun sewu, selawase urip aku dadi dalang. Nggih, Pak. Sing ngulungke layang ki mau biasane rak anu adik-adik nom-noman sing kakung. Ning iki lagi iki aku terjadi sing ngulungke layang ki mau piyayi putri. Oh. Utawa adik-adik nom-noman sing putri. Karang Taruna Putri. Mas Dalang ngono kuwi. Mas. Lha tasih wungon sedaya Rumasane adik-adik. Mas Rumasane umurku 27 tahun ngono ya. di kepanjangan iki. Mas Dalang nyuntun Nah, iki. Mas Nah, Dalang. wah. Mas ki kepanjangannya apa, Pak? Masya Allah, Pak Tantur. Gecek kowe. Masya Allah, ganteng tenan. Lho, alhamdulillah aku wong bojoku dhewe njeluk emas ora mungkin kok. Lah menawi manggil terus pundi? Papa. Wah. Papa. Bojoku ya tak ajari ngono. Apa? Tak ajari papa selama iki nek manggil ora papa. Lah sapa, Mas? Ndes. Lho ki saking akrabe. Akrabe, Panggilan sayang kok. sadurunge dadi bojone kan wis kanca to, Mas. Remain to Ndes. Lah nggih, menika panyuwunipun ingkang angka kalih inggih menika Puspita Nala. Ya. Tetep balik. Niki melih. Mboten Mbak Sintia. Mbak Sintia apa? Lho genti no Mbak anu no. Mbak Sintia apa Mbak Rini? Mbak Rini kuwi Puspita Nala kuwi. Abu Rini. Lha kuwi kulinane melu sagenan wis Puspita Nala mesti ya apa? Tangkutang Puspita Nala. Ngono kuwi apa. Mangga Bu Rini. Ya. Kare Dik Sintia nggih. Ora, kok Sintia dhewe. Lah. Dewe. Lagune sing pirang-pirang kok. Wis to dikancani iki lho dikancani. Nek karo aku sing ketok kembarne Mbak Rini Pak ora Suryani. ora ngono, nek karo Yutarni malah entuk. Ngono. Kancani iki lho kaya cah kembar Rin. Ngampil astane jenengan, Mbak. Lho, Lho, kembar. lak ya padha to madha rupa to kelire ya putih ya padha glow. Nek ketoke kembar iki. Lho, tangane lho kelire Lah kowe padha. iki sindan apa manol lho, Lek? Apa? Nyapa? Lah kok iso manol kuwi? Lah niki lho, jenengan pirsani niki lho, Lho, telapak apa jenenge? Piye ta? Tangane iki lho, Mas. Lho. Lho, Mbak gini Mbak Alus, Rini alus, iki ya. alus putih. Iki kaya diwiru ngono to. Iki wayahnya teliko. Nek jejer kembar. Ning nyata ya. Nah, Rini lewat ngarep, iki lewat mburi. Apa nih? Metune. Ayune Mbak Rini ra ngurangi rezekiku, Mas. Ayu ku ora bakal ngurangi rezekine Mbak Rini. Ayo ngono ta, Mbak, padha-padha wong wedok rasa sikut-sikutan ya wong ayu. Alah yo padune kurang demek. Alah kowe iki nek ira wong ayu yo jek fungsi lho, Men. Kok le senengane. Ning umpama lho Mbah Imin. Umpama. Umpama sampean dadi bojoku ngono apa ya gelem? Umpama kena bali ning prayogane ya disegerakan wae wong ayu. Neng jenengan gelem. Heh? Kan ya gelem. Ya nek aku ra sombong ya nek nafkah lahir insyaallah tak cukupi nek batin golek dhewe. Ora apa-apa. Umure kan wis 50. Lah warisane ra oke. Oh no, ya berarti gelem. Gelem. Gelem, Mbak. Kok kayak dendrim. Apa iku bosok. Dindrim. Ora sih. Ya mangga. Ya yo ngancani Mbak. Lah ya ngancani ora nek gak. Kembar Nganggut kembar kok gur lungguh. Merekmu ki wis bintang tamu. Mosok bintang tamu kok lungguh engko dikira asam urat kowe iki. Ndak rada semangat nek ra ono aku yoga-yoga ngira aku ra sida makan do ngantuk kabeh. Oh iya. Oh jatahe ngantuk.
Ya matur nuwun Pak Deparmo sing saking Manyaran kita Silengga matur nuwun ya oke. Hayang Mbah Maipi. Kae kudu arek kae dudu penonton kae iki yoga. Oh ya. Ya mangga dadas ya. Sareng, Pak. Lah sakniki ngeten mawon, mbok menawi enten Ada yang mau karena sing nyanyi? putri sing mau nembang nyanyi. Ya boleh. Monggo pun to, ora sendadak anu pun nika masih lah. Boleh. Monggo mriki, Mbak. Dia Mawon ditemani sini enggak apa-apa. Sini. Mewakili Sini, Karang mewakili. Taruna dan menunjukkan kalau Karang Taruna kompak solid. ditemani. Nggih, monggo mriki. Weh Yuk, hebat Kakak. sih tunggal ning ngantek esuk kok Kakak, ya. sini yo ditemani enggak apa-apa. Enggak apa-apa, temani karo ditemani ya. Mbak Mimin, Mbak Mimin. Awas, bukan mukrim lho, Mbak, hati-hati lho, Mbak. Monggo sayang. Sini sama tante sini. Iya. Tante. Tante jadi-jadian. Waduh. Piye-piye kok. Enggak apa-apa, saya dipakai enggak apa-apa. Dipakai enggak apa-apa, enggak apa-apa. Dadak dicopot kaya nang masjid wae yang diatur. Santai aja. Mau nyanyi lagunya apa? Namanya siapa? Enggak pakai. Namanya Sinten. Tia. Tia. Iya. Tia. Putrane Sinten, Dek? Bapak Martono. Bu, Ibu, Pak. Oh, Ibu. Ibu Robinga. Ibu Robinga. Tia anake Robinga iki. Iya, no, Pak. Kok kowe ngerti ta, Leng? Iki bapak, Nduk. Bapak itu ning kono. Bapakku di sana. Bapak Gareng, Bapak Sukime. Ngono lho maksudnya. Ah iya. Lagunya apa Wong Ayu? Lagunya apa? Lagunya napa? Pun to sampean sak sagetin napa? Apa? Ya. Pun jenengan arep nyanyi lagu nopo bebas merdeka. Apa? Sesuai sing jenengan apal nopo nyaman nopo. Apa? Piye? Apa ya ora apa-apa tak enteni 3 jam ngadeg ning kene ora apa-apa. Nganti sak kecekele Lagunya apa? lagune. Sinarengan apa ayang-ayang? Sinarengan. Oh, Sinarengan. Iya. Oh, sinar. Sinarengan ya. Monggo. Wah iki Tia. dasare sing nyanyi ya nom-noman kene. Nggih, nggih. Nah, iki. Oke, matur nuwun Pak Haji Tri ya, Jas. Pak Haji Tri Kang Pak Haji Sampun. Tri, Matur mangkahipun pundi nuwun. Pak Haji? Kalau wau, Oh, paling sing. bebingah kalau wau. Pak Tri, Tristianto. Pak Tri. Kristianto. Wau pas rampung limbukan wau Pak. Nggih, Lah lepari. kandhane aku nak matur Pak Tris, Pak Haji Tris. Pak Haji Tristianto kok boleh Pak Tri ya sampean. Kowe kuwi sing salah kowe. Kula pun kemutan nek Pak Tris iki ngeyel banget. Aku ngeyel wong Pak Tris urunge. iki wong tua kula kok. Aku ya ngeyel urunge entuk kok ya tetep ngeyel. Ya ya. Isih Wis dipikir. ya ini ya isih berjuang. Sampai dengan pulang kita tetap perjuangan. Tia, Mangga. sudah ketemu lagunya? Oke, ya. Mic-nya agak deket ya sayangku. Kayak Bude Mimin ini. Nun sewu lho, ngantek sak yaene lho sampai dengan pagi ini dan detik ini lho masih cantik, masih ora kaya mimin blubur kabeh iki kan. Kowe angger Ayune jam-jaman kok aku Pupurmu nganggo bedak pon apa Doris to, Le? Doris ki nggo angger kena kiriman ki pipimu doni kaya galengan. Kok iso galengan iki lho. Apa aku ki seremuk tenan kok. Ora. Oke, mangga. Kanca urip pokoke. Iya, dadah. Tenang. Terima kasih. Terima kasih Mbak Tia. Ya, hebat sekali Hebat kamu. sekali. Loh. Mungkin Mbak Tia napa niku temennya ada yang mau nyanyi? Mungkin temennya. Ada lagi Ada enggak? dari remaja. Biasanya siapa? Biasanya sapa sing sok karaoke? Ya mak yo Kak Aditya. depan Kak. Yo Mas Aditya. Aditya. Yo Mas Aditya, yo. Lagune kalah. Iya. Ya Mas Adit. Sini. Kene ajar kental karo Bude kene Oh, kuwi sing omah. kagungan dalem. Nggih. Nek ora kleru ki putra Butiem nggih. Loh, Pak,
Ngapunten, menika wonten panyuwunan saking Om Surasa Bakramat hadir lagune manut Om Tantut. Oh nggih matur nuwun Om. Wayah. Sampean putrane Butiem. Satiem. Lah iya Satiem kepanjangane Satiem. Oh iya. Sing duwe omah Pak, sing duwe. Lah iya nek kuwi ora ngolehke ora mungkin dadi wayangan nang kene kok ya. Oh lah nggih. Iso wayangan nang perapatan. Lagunya apa? Aditya dan Tia Kalah yo anu kalah jaluk, terus kok. yo kalah njaluk balen. Ya. aku kok ngesir sepatune Tia ya Pak Sepatune Tia ngopo? enek pitone apik iya Lah nggone lek men kae ora nggo sepatu wis enek pitone kae. kae tilas koreng Oh iya. pito Nah iya. Mekah menjaturke ya. Ngapura setengah telu ayo nutuke lakon gong. Ayo, Tru. Iya. Cirine serati baran Dodo Sunan Embang Cangkah
uri Mas Jingga sak upama babu Doyana tanpa mundur nawasa bergegek ugek sak duli-dulita den ndara kula den lancur kula Gus menapa sebabipun dikandara menika kemareng mengkados matuning kok ngados banyu papan mriki niku papan pengalapan jalma mara jalma mati handi kandara ampun sungkawa wonten ing mriki mbok ya mesem rengut pedayapa mbok ya guyu nesu pedayapa mbok ya mesem rengut pedayapa mbok ya guyu susah pedayapa sing bener iki nganggo dik apa ora to Reng? Weh, nenggon rekaman Kusuma kae nganggo. Penjaluk mudik. Nek wak setel nggon ngene sibu kae ya nganggo dik iki apa Butanti nang dhisik ya lali apa piye? Ya ora wong dasare ya nganggo dik kok. Kuwi rak karepe wong lanang kuwi mau ngudang karo bojone. Mbok yo mesem rengut bedae apa mbok yo guyu susah bedae apa penjaluk mudik ngono lho tetep ing janji aja ewa aja tansah cuwa nadyan aku uga tansih ing janji mesem anggere wong wedoke gelem mesem mesem gek gingsule ketok kaya lintang Kairo. Lak dapure Tegal. Anggo lintang Kairo mliwik-mripate ngantek dijembeng-jembeng kan. Umang sakutik le kabeh ponakan kok padha wae tekone. Sak lik-like barang kuwi ya. Ngono. Ha iya. Miat langan ning kalang Iwana gelar pandamun sareng. Kita leke kunang serum sorote tanpa dang sasampunipun Ndara kula Praba Kusuma niku kundur saking negari Ngamarta ketingalipun boten rena kok malah sungkawa malah suntrut niku sebabe niku napa Wa Semar Badranaya kula coba Wa Semar aku kepengin ngerti mustika retna ingkang linggar saka sasana kuwi mau apa sing ngendika ngaten niku mau sinten para pepunden Pandhawa ngeten nggih Den nggih
Mustika Retna ingkang linggar saking sasana niku sak temene Pandhawa niku koncatan mustika dewaning sandang lawan pangan. Bathari Sri kalih Bathara Sadana menika koncat saking papanipun mila mboten nama muka. Yen ngamarta niku saindenging jagat nggih Darawatiya inggih Mandura sedayanipun ketaman awis boga awis wastra koncatan Bathari Sri kalih Bathara Sadana. Lah sasamunipun ngeten dos pundi Gus? Aku kadhawan ngupaya kepiye margane aku bisa ngupaya papan dununging Sang Hyang Bathari Sri miwah Bathara Sadana. Semareka den prayitna jemure sambale titi yoni kantayani kilar-kilar semedining tengah